Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkuse kuning sing jawab salam moga-moga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite wicengkeh sing jawab salam moga-moga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alallahu wa iyyakum zumratum minas sholihin salimin fi rahmatin wa fi barakatin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduhan nas wal hijaratu 'alaiha malaikatun ghiladun sidatul la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Shadaqallahul 'azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kula mulyaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Amin Muhasan ingkang tansah niki tulisane ngaten. Namun niki kula kan manut mawon. Bapak Kiai Amin Nur Hasan, niki Amin Muhasan. Pangapunten boten ngirangi rasa takdim kawula. Dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Amin Nur Hasan ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhiral kiram Bapak Kiai Syamsuddin saha dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Dul Khalil. Wabil akhos dumateng akhinal kiram Bapak Kiai Wahyuri ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Gus Hanif Hariri, ugi dumateng panjenenganipun Al Habib Yusuf bin Ahmad Al Yahya, dumateng Al Habib Kamal bin Yusuf, ugi dumateng Al Habib Rafiq ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Kedung Jengkong Adipasir ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Rakit. Wabil akhos dumateng Bapak Kapolsek ingkang hadir kanthi langsung beserta anggota dari sektor Kecamatan Rakit ingkang tansah kula mulyaken. Wabil akhos dumateng Bapak Babinsa mewakili Koramil Rakit beserta anggota ingkang kula mulyaken. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah Desa Adipasir. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Adipasir, panjenenganipun Bapak Wahyono selaku Kepala Desa, saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sapenggawanipun Bapak Sekdes, Bapak Kadis, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing Adipasir. Mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat. Allahumma. Wabil akhos dumateng sahibil hajat, sahibil bait sing arep
bayari nyong. Panjenenganipun Bapak Afidin saha Ibu Sri Azimatun sak keluargi. Mudah-mudahan panjenenganipun Bapak Afidin Ibu Sri Azimatun sak keluargi dipun paringi sehat panjang umur, umur ingkang barokah, mawaddah warahmah wasakinah, ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng ketua panitia penyelenggara panjenenganipun Bapak Sayyadin dan seluruh keluarga besar masyarakat Kedung Cengkong. Saya minta tepuk tangan dulu kangge panitia dan masyarakatnya. Masya Allah luar biasa. Senajan hajat pribadi nanging masyarakat Adi Pasir derek mangayu bagyo kali hajatipun warga masyarakat Dukuh Kedung Cengkong menika. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia dipun paringi sehat panjang yuswa, ditambahi iman islame, ditambahi ihsane, sehat walafiat, diparingi umur ingkang barokah. Surambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar Tanfidia Suryanang Dotul Ulama. Wabil akhos dumateng pimpinan Muhammadiyah Ranting Adi Pasir. Wabil akhos dumateng keluarga besar Serikat Islam ingkang tansah kawula mulyakaken. Mudah-mudahan tansah kompak, tansah guyub rukun Allahumma. Boten sepet dumateng rencang-rencang banser, rencang-rencang kokam keluarga besar saking Linmas ugi sedaya Karang Taruna pemuda wonten ing Kedung Cengkong Adi Pasir ingkang kula mulyakaken. Boten sepet dumateng jamaah Maulid Sim Tuduror ingkang kula banggaaken, sedaya para tamu undangan ingkang sami lungguh duduk lemperakan senajan ra keduman senek jajan, mudah-mudahan keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, sing lagi sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiat, dipun paringi giroh semangat ibadah Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungsa niki makhluk ingkang senenge ngeluh. Menungsa niki panggonane ndersula. Diparingi udan ndersula, diparingi panas ya ndersula. Giliran diparingi udan karo panas nggone ngarani jare udan kedhek. Sembarangan banget menungsa. Biasanya angger bengi kados niki wayah lebar isa mesti udan, bareng dalu niki terang mesti pada ngerasani Pak Afidin. Dan juragan material jos banget ya, nanggap mumpuni kok diparingi terang. Biasanya udan ki terang ki nganggo dukun pawang ngendi jajal, mesti tanggane pada ngerasani. Umpamane dalu niki kok Gusti Allah maringi udan, mesti masyarakat yang ngerasani Pak Afidin. Dan melas temen ya Pak Afidin nanggap mumpuni nunggu 3 tahun malah dalu ki udan. Ketara ki Pak Afidin kelalen orang balana sempak maring payon. Padahal udan ora nana urusane karo sempake Pak Afidin. Udan ora udan kabeh kersane Gusti. Mulane hari ini kula juga terherman-herman. Sing rawuh niki kata sangat sampai Pak Sayyadin ketua panitia niku ngitung jumlah sing hadir niki sekitar 2.750 secara kasat mata nafsu. Lebar sholat isya niku kan paling enak turunan nang omah nyekel remote nonton TV karo pijet-pijetan. Nggih to Bu? Niku menurut kacamata nafsu, tapi jenengan rawuh wonten menika majelis karena kita ngertos manusia datang ke dunia dalam keadaan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim.
Maka kondur tengarsane Gusti Allah harus dalam keadaan bingkol salim. Kita datang ke dunia dalam keadaan yang baik, maka kondur tengarsane Gusti Allah juga harus dalam keadaan yang baik-baik. Mulane diajak ngaos, diajak ngaji, karena jebule kita niki lagi berusaha golek ganjaran amal soleh sing seakeh-akeh. Karena zaman akhir antara wong sing ganjarane akeh karo wong sing dosane akeh mlaku bareng kuwi keton pada bae. Halo. Halo. Tak ulangi sepisan maning nggih Yusartina. Orang yang banyak dosanya sama orang yang banyak pahalanya mlaku bareng kuwi keton pada bae. Bukti nyata sing salat 5 wektu ya jilbaban, sing ora salat 5 wektu ya jilbaban. Sing seneng maca Quran mesti jilbaban, sing blas ora maca Quran ya jilbaban. Sing ahli zikir mesti jilbaban, sing lambene seneng ngrasani nyinyir ya jilbaban. Istri solehah mesti jilbaban, istri sing gatel karo bojone wong ya wong wadon sing apik-apik nang batin pada ngucap ya Allah mumpuni. Berarti nyong selama ini wong wadon apik-apik jilbaban kok dipadakna karo wong wadon gatelen. Berarti jilbabe nyong sia-sia dong, ora Yusartina. Sedereng lanjut, Mas operator sound system, suara ekone napa niki nggih tes wonten sekedhik diicalaken pol ngapunten ingkang kathah. Sale suarane kula niku nggih rada lumayan iki. Kita niki kathah gedung warga dados nek kangge echo utawi efek malah suarane mantul. Kemudian suarane kula niki serak-serak berserakan. Nek ngangge echo malah biasanya mboten jelas. Jadi jangan ada echo di antara kita, jangan pakai efek apalagi efek samping. Nggih, radi radi lumayan nggih benar. Anu niki kesepakatan dhisik. Kira-kira ngajine arep sedela apa sing suwe? Masya Allah nantang perkara. Suwe niku ngantos jam pinten? Sepira? Jam 1 bengi. Ya Allah, munggah jam 9 mudune jam 1. Berarti ngajine 4 jam. Pak Kapolsek secara Kantipnas angger ngaji 4 jam aman. Nyong takon Kapolsek. Rasa melu campur, melu bayari ora. Pak Kapolsek nun sewu menawi ngaose 4 jam niku aman apa mboten? Dari senyumnya Pak Kapolsek jan belani warga masyarakat rakit ya. Dados ngajine 4 jam. Kemriki wonten kiai ceramah 4 jam. Ya Allah anak. Kiai siapa jajal? Siapa? Nyong. Mumpuni. Ceramah 4 jam. Ngundang apa ngontrak sampean? Bu. Wong sing ganjarane akeh walaupun ganjarane mboten ketong ya rasa cilik ngati. Contoh hari ini kita belajar nutup aurat nganggo jilbab. Senajan jerene pada karo wadon sing jilbaban tapi gatelen, ya rasa mawi jilbabe diuculi. Soale napa? Ibaratnya begini. Siang hari langit biru, cuaca cerah. Bahasa Jepangi cuaca cerah gue terang glentang. Terang apa? Terang apa? Siang hari cuaca cerah terang glentang, naik sepeda motor. Lampu nang sepeda motor diagem siang hari kan gak penting-penting amat lampune. Wong padang-padang ngapain ngurupna lampu? Tapi senajan lampu nang sepeda motor siang hari dienggo ora pati manfaat, tujuane lampune nggo ngapa? Ya ora usah mawi lampune diprotoli. Soalnya kan senja akan datang, malam mulai petang, gelap mulai merayap, disitulah
tujuane lampu nang sepeda motor jebule nggo madangi dalan pas wayah bengi. Sami karo ganjarane kula jenengan. Ganjarane salat, ganjarane golek rezeki halal, ganjarane maca Al-Qur'an, ganjarane salat berjamaah, ganjarane serawung apik karo masyarakat. Ora keton ganjarane dikumpul-kumpulana, mbok gedene segunung, nggo nyalon lurah ya ora bisa. Nggo nyalon polisi ora masuk. Tapi walaupun ganjaran sing kula jenengan kumpul-kumpulna ora katon, tapi kan kula jenengan niki senja kehidupan akan datang. Dene ku sing diarani fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Lamun wis teka titi mangsa ajaling menungso ora bisa diundur, ora bisa dicokna walaupun namung sesaat. Jebule nek wis mati niku ora bisa disangka-sangka, ora bisa terduga. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa. Oh, atau kula keri jenengan duluan monggo. Kan wis tekwalik niki. Kenapa kudu ngumpul-ngumpulna ganjaran? Karena jebule sampai Imam Al-Ghazali ngendikaaken, seenak-enaknya malam adalah malam pertama, tapi sak susah-susahnya malam juga malam pertama. Napa maksudnya Imam Al-Ghazali? Seenak-enaknya malam adalah malam pertamane pengantin anyar nang jero kamar. Sewengi dek nang jero kamar rasane kaya mung sedela. Kenapa? Karena nang jero kamar dihiasi kesenengan. Dadok walaupun sedina muput nang jero kamar ya rasane mung sedela, soale dihiasi kesenengan. Wong nyong wis pernah nyicipi. Tapi susah-susahnya malam juga malam pertama, tapi malam pertama nih mayit nang jero kuburan. Peteng dedet ora karu-karuan, ora nono konco, ora nono kawan. Nikulah lampu nang sepeda motor berupa ganjarane kula jenengan nggo pepadang nang alam kubur. Mulane ngapunten, hari ini dipikir-pikir Pak Afidin, nek pancen dasare Pak Afidin wong pelit tuli, mending biaya ngaji nggo sugih dhewek. Lah niki kok nunggu kula 3 tahun mau takon karo Pak Afidin. Pak Afidin, ku Afidin, niki ngaji dalam rangka pengajiane anu acara nopo? Pak Afidin ngucap, kepriwe ya mumpuni. Nyan wis kadung ngundang jenengan, tapi kena kesuwen gone nunggu. Kula ngundang jenengan ke ngenteni 3 tahun, Mbak mumpuni. Jan kawit tanggane nyong meteng babare nanti meteng maning. Lah bareng wis hari H malah gari bingung arep gua acara apa. Wis pokoke arep gua acara muludan ya muludane wis entek. Arep rajaban urung mlebu rajab. Wis pokoke dalam rangka pengajian nanggap mumpuni. Sing akhire warga wonten Kedung Jengkong kene sami nyengkuyung Pak Afidin sehingga pengajian meriahnya luar biasa. Tepuk tangan dulu dong. Sing keprop utange lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Diajak ngaji supaya kita bisa bedakna jebule wong pinter karo wong cerdas kuwe beda. Halo. Yang belakang sana assalamualaikum. Yang di pertengahan sana halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman senek napa mboten? Ya Allah, ora keduman. Mulane melu urunan. Sing ora keduman senek tetep rezekine sing barokah. Jebule pinter karo cerdas niku beda. Selama ini kita mikir bahwa pinter cerdas niku adalah 2 hal yang sama. Tapi ternyata pinter niku karena sinau, pinter niku karena belajar, pinter niku karena dilatih. Tapi nek cerdas niku tidak hanya karena gen keturunan. Cerdas niku karena keadaan.
Cerdas niku dituntut karena kondisi. Wong nek esi urip kaya kula jenengan iki nembe bisa mikir pinter. Tapi nek wis mati nembe bisa mikir cerdas. Bukti nyata nyarep takon karo sing esi urip. Bu. Assalamualaikum. Ibu-ibu masih ambekan? Berarti esi urip. Mohon izin saya mau bertakon. Antara emas sekarung karo ban bekas secara nominal nilai harga niku lewih larang ban bekas apa emas sekarung? Emas sekarung niku jawabane wong pinter. Jelas dong. Bocah TK bisa mikir. Ban bekas karo emas sekarung lewih larang emas sekarung. Tapi ternyata panjenenganipun lurah. Siapa kini lurah semane? Saya tegoleti disit. Lurah. Wah, Yono. Lagi Pak Lurah rawuh napa mboten nggih? Rawuh ingkang pundi piyantunipun? Oh, ingkang ngagem baju biru. Masyaallah ngapunten nggih Pak Lurah, alhamdulillah. Jebule Pak Lurah niki termasuk sesepuh niki. Nggih sudah berapa periode ngomong-ngomong Pak Lurah? 3. Mumpun 3 periode. Masya Allah orang nguman-ngumani ya Lur. Berarti panjenengan menika dipun paringi amanah kali masyarakat kepemimpinane saya sehingga sampai 3 periode. Tepuk tangan dulu luar biasa. Turnuwun Pak Lurah Wahyono. Mugi-mugi berkah kepemimpinanipun. Bareng kula mireng 3 periode tapi kok dari gering-geringnya Pak Lurah kayaknya ki urung balik modal ge kayaknya. Ganti sabar Pak Lurah. Ban bekas kali emas sekarung lewih larang emas sekarung. Tapi Lurah Wahyono mboten saged berenang kecemplung blumbang. What is a blumbang? Blumbang is a kolam. You know kolam? Yes, I do paddle. Pak Lurah Wahyono mboten saged berenang, kecemplung blumbang jero, gelagepan arep ketilem kon milih antara ban bekas karo emas sekarung. Kira-kira luwih milih emas sekarung apa ban bekas? Kuwi jawabane wong cerdas. Pinter niku karena sinau, tapi cerdas niku karena keadaan. Wong nek tesi urip nembe bisa mikir pinter, tapi nek wis mati nembe bisa mikir cerdas. Kita seniki teng daratan kayak gitu, weruh ban bekas ketone sepele. Hari ini kita esi urip nang daratan, mriksani ban bekas ora ana nilene. Tapi kan menungsa niki enggal awase bakalan tenggelam. Tenggelami nang alam barzah dan nikulah ganjaran sing dikumpul-kumpulna sing walaupun nang alam dunya ra katon nggo ngapa ibarate ban bekas ngesuk titimangsane tenggelam ana tujuan manfaate. Dadi ke judule pengajiane dalam rangka ban tuki dalem jenengan ditakoni karo wong omah, "Bu ngaji karo mumpuni uli apa?" Tenang mawon, niki nggone ngaji nembe pemanasan, nembe mukadimah, nembe permulaan. Kan ngajine nganti jam pira mau? Nganti jam 1 dengan angkene nyontek bali disit maksudnya kayak gue. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi
الأبدان وشفيها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Sapa kete syukur bakal urip makmur, ati syukur ora dengki ora meri karo sedulur, nanging ati kang kupur karo tangga ora akur, ati kang kupur tumindak ngawur awang ing pitutur, awang ingkang takabur bakal peteng ana ing kubur. Shalawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa nuriha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa qiyadiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sallu ala Nabi Muhammad. Grup Hadrah Syauqi Rasul dari Mriki. Bahasanya indah banget. Dari mana? Dari Mriki. Mau kemana? Mau ke Mriku. Ketimbang bocah zaman seniki sini tongkrongan HP-an baik, kocap nang kamar baik, kocap motoran baik. Kan mending Nabi rebana. Kersane tambah sholawat, tambah mahabbat, tambah syafaah. Allahumma. Mula niku saya sawer dulu nggih grup Sauki monggo. Sinten sing nampi? Oh iya ya. Oh ya, nggih. Niki kepala suku. Oh ya. Pinter gone semaur, ora serepot-repot tapi ditampani. Nggih sound sisteme nun sewu, sound sisteme jan jos banget niki. Namung nggih tumbas petukon es ya. Loro-lorone arep maju kabeh. Tukang syutinge saking napa namane tukang syutinge? HFS. HVS. Ora sampe campur. Apa Mas sing genah CCC tukang syuting jenenge out channelnya napa Mas? AFS Multimedia. Sing mandan kenal aja banter banget kuwi lah. Ki arep tak sangoni nang nyong. Alon-alon pelan-pelan. AFS Multimedia. Pancen ngendikane pancen senenge banter kayak gue. AFS Multimedia. Niku channelnya nggih AFS barang. Genah banget ki syutingane alhamdulillah jan kaya nang TV Indosiar. Dan sejerawat-jerawate sedosa-dosane ilang kabeh ora keton babar blas niki. Ya, matur nuwun. Tak sawer dhisik nggo tuku es barang monggo. Iya sami-sami ya Allah. Bisa ya ekspresine ke datar banget kayak niki harus diolah niki Pak Kapolsek dan nampak barang seneng bebunga ora bunga kayak gitu kok ya Mas. Ya matur nuwun. Seolah-olah kayak nyong sing butuh banget kayak gue. Padahal jane disoting ora mengurangi esensi pengajian. Yang ngono-ngono nggo dokumentasi dan ning ngucap isi lempeng bae gue. Mas tukang syuting ki disoting kancane dan lempeng banget kayak galengan ya Allah. Matur nuwun Mas, saking wajah jenengan kayane bocah apik-apik niki. Oh lah ana tulisane ngomong ya Mas ya Allah kowe nang topi sit-sit denglok sethithik aja dengar. AFS Multimedia matur nuwun sanget. Saking wajah kene bocah kalem. Nyo yakin banget kalem pandagi turu.
Matur nuwun Mas, channelnya AFS Multimedia muga-muga channelnya berkah kanggo siar dakwah. Amin Allahumma. Anu ngajine nganti jam 1. Masya Allah, temenan niku. Patang jam gone ngaji berarti warga Kedung Sengkong kene wonge geragas-geragas ya Bu ya. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Niki pengajian dalam rangka menyambut bulan Rajab plus dalam rangka nyambut tahun baru 2026 Masehi. Artine nopo diajak bareng-bareng kon dadi wong beruntung. Kehidupan sekarang lebih baik dari yang kemarin, yang akan datang harus lebih baik dari yang sekarang. Niku jenenge wong beruntung. Angger wingi karo sikiasi pada baik, niku jenenge rugi. Masa dinane wis ganti, dina-dina sholat, dina-dina ngaji kok prinsipe aku masih seperti ya. Apal banget anggur nembang. Masa sih kaya wingi baik, maka kula tak nyampe akan pangandikane Kanjeng Nabi tenggene hadis arba'atun min kanzil jannah. Ternyata surga punya 4 perbendaharaan. Bahasa simpel sederhanane perbendaharaan niku tabungan. Basa Cinane tabungan ke celengan. Cel Ibune batin bocah kok lenjeh temen mumpun. Nah yang gara lenjeh ora li akeh kena Bu, akeh jamaah maksude sallu ala Nabi Muhammad. Ternyata surga punya 4 celengan. Napa niku 4 celengane swarga? Nabi ngendikaaken yang pertama, ikhfa'us shadaqah. Saya ulang, ikhfa'us shadaqah. Tulis. Sedako. Ibu-ibu beto buku napa mboten? Kebiasaan. Gawa pulpen napa mboten? Astagfirullah, ngaji gawane apa? HP. Pantesan WhatsApp kebek storine gambare mumpuni. Pancen zaman siki wong ora nyekel HP ya ora keren. Wong zamane zaman HP, bayi lahir be nyekele HP, mari ngalas be sangune HP. Nggih Bu nggih. Deres sering tekan kelapa wit dhuwur kanan gawa HP. Sapa wonge ora nyekel HP zaman saiki? Boleh, sing penting HP-ne sing manfaat. Hari ini ngapunten gara-gara teng HP bisa milih channel. Arep ngaji karo Kiai sapa, begari milih seseneng ati. Langgone ngaji nang HP ora mau dadak ngamplopi. Nggih mboten? Ora mau dadak gawe snack. Tapi nggih nuwun sewu, kalau sudah ngaji teng HP, jangan kemudian jenengan males ngaji rutinan, ngaji karo kiai-kiai nang dusun. Sing NU badhe midhangetaken pengajian Gus Baha, Gus Kausar, Gus Yusuf Tegalrejo Magelang. Monggo, yang Muhammadiyah mau mendengarkan Ustadz Adi Hidayat, Ustadz Abdul Somad, sumonggo kari milih. Sing penting kalau sudah ngaji sama kiai-kiai di YouTube, jangan kemudian panjenengan niku banding-bandingaken karo kiai kampung. Contoh, hari ini jenengan ngaji karo Mumpuni, terus jenengan bandingna Mumpuni karo Kiai Amin Nur Hasan. Rawuh mboten nggih piyantunipun? Ala nggih niku Pak Kiai Nur Hasan ditimbaline Pak Kiai Nur Pak Amin. Oh lah ya Allah. Pak Kiai Amin Nur Hasan. Dene wis ngaji karo Mumpuni, jenengan banding-bandingna karo Pak Kiai Amin. Giliran ngaji karo Pak Kiai Amin ngucap. Ngaji karo Kiai Amin dengan ngantuki banget yang sumpah. Wisarane gerendang-gerendang ora genah. Ngajine mblengeri banget yang sumpah. Beda karo Mumpuni wis ora dar-der dor lha wong jenengan bandingna kiai panggung karo kiai kampung niku ndak apple to apple. Lha iya, menawi kiai kampung justru derajatnya lebih mulia ketimbang Mumpuni kiai panggung begini. Soalnya nopo lan jenengan rasa berekspektasi terlalu tinggi. Masa jenengan bandingna Mumpuni karo Pak Kiai Amin, paling jenengan ngamplop Kiai Amin mu gede-gede 50. Malah orang ngamplop ya lo kebangetan teman ke santrine Kiai Amin ya Allah.
Lah niku sing ternyata karena jenengan boten ngamplopi karo Kiai Amin, justru kiai-kiai kampung punya titel Asyhadur Ruh. Saya ulang, Asyhadur Ruh. Sekali berdoa, doa langsung tembus langit itu paling perek karo Gusti Allah. Kenapa doane kiai kampung paling perek karo Gusti Allah? Karena kiai kampung tombak utama nang masyarakat. Kita ngerti dongane wudu, mereka kiai kampung. Bisa ngerti huruf hijaiyah, mereka kiai kampung. Ngerti urutane sholat, mereka kiai kampung. Bisa apal tahlil, mereka kiai kampung. Bisa nyolati jenazah, mereka diwarai kiai kampung. Ajanya balik na kiai kampung. Kiai kampung iku tombak utama nang masyarakat. Mulang ngaji orang nasa pamrih, pura-pura jenengan ngamplopi. Pamriyeh kiai kampung cuman satu, masjidnya tetap go sholat jamaah. Langgare tetap go rutinan, anak-anak kampung tetap ngaji nang madrasah nang TPQ. Kwetok pamrih kiai kampung. Tanglet nih gua Pak Kiai Amin. Mulang ngaji mucal ngaos ora kepingin terkenal, pura-pura ngarep-arep amplop. Ora kepingin viral, ora kepingin FYP nang TikTok. Ora kepingin melu badai nang Indosiar kayak mumpuni, ora kepingin. Ora kepingin diliput YouTube, ora kepingin mlebu TV, tanglet karo Kiai Amin. Ora kepingin numpak mobil Pajero. Anu orang duwe. Loh, ki udu ngenyek. Udu ngece. Justru nikilah karena Kiai kampung kagungan sifat Asyhadur Ruh, dari sifat kesederhanaannya, menghindari hingar-bingarnya dunia, sekali ndonga langsung tembus langit itu. Nyong karo Kiai Amin, amplope gede amplope mumpuni. Tapi masalah ampuh doa, lawi ampuh dongane Kiai kampung ketimbang dongane mumpuni. Tepuk tangan disit kok. Wis gede tuan dadak diperintah kon keprok barang iki. Kenapa dongane Kiai Amin lawi ampuh ketimbang dongane mumpuni? Soalnya niki lambene mumpuni nek ceramah si sering arep-arep amplop. Sing marakna dongane nyong ora ampuh. Mulane Bu, hari ini ada keluarga kita dari Muhammadiyah, dari syariat Islam, media sosial pun dimon ngertos. NU nang dhuwur agi ora baik-baik saja. NU sing pejabat dhuwur lagi keterpa angin. Tapi kita hidup di tengah masyarakat, NU sing cilikan kaya nyong kaya jenengan ora usah meliku campur sing nang dhuwur. Ben sing nang dhuwur ana sing ngurusi. Kita wayai muslimatan, wayai rutinan, wayai ngaji kitab, ngewayai selapanan, ya tetap jenengan duwe ngamal sing apik, tetap istiqomah. Walaupun non sewu sing durage ora apik-apik bae, justru dengan pengajian hari ini, kulon jenengan sedaya pirsa NU sing dhuwur lagi keterpa angin, maka kita jadikan momentum ini kiai-kiai kampung niku dadi idola. Jadikanlah kiai-kiai kampung niku role model. Contoh ya Pak Kayim, Pak Kaum. Pak Kaum niku sing tukang ngurusi mayit. Cara mriki napa? Kayim. Berarti Banjarnegarane mriki esi pada karo Cilacap. Menawi nang daerah Pemalang, Brebes, Tegal, Pekalongan nyebute lebih. Menawi teng daerah Magelangan, Temanggung nyebute Pak Kaum. Nek cara Cilacap Kayim, mereka nasi ngarani Leben, nasi ngarani Kayim. Ajanya pelek na Kayim. Walaupun nang pegawai balai desa, Kayim niku dibawai kepala desa, dibawai lurah. Tapi Kayim niku duwe ilmu. Soalnya angger Kayim tukang ngurusi mayit, ora pernah ngaji, ora pernah mondok, ora pernah ngaji karo kiai, bahaya. Gone bungkus mayit dadi kaya mbuntel arem-arem kepriye jajal. Bahaya banget nih. Maka justru dengan adanya pengajian hari ini, jenengan nek nang YouTube arep ngaji karo Kiai Saba baik ngono ulih arep mengidolakan Kiai sinten mawon monggo, tapi didongakaken kiai-kiai kampung, guru-guru kita dipun paringi sehat panjang umur, rezeki sing barokah, kita keluberan ilmune, beca selamat mulia dunia akhirat. Amin Allahumma. Wau sebelah mereka orang gawa buku, orang gawa pulpen. Kene ya orang gawa buku, ya orang gawa pulpen.
Oh, jeblek wis kong kali kong kerong kanan ya. Yang enggak bawa buku pulpen enggak masalah. Saya tidak ada niatan mulangi panjenengan, tapi niat kita eling-elingan. Ngaten nggih, Bu? Ikhfa'us shadaqah. Celengane swarga nggih niku menyembunyikan sedekah. Ikhfa'us shadaqah, sedekah diam-diam. Memang saking salah satu sifate Gusti Allah nggih niku Al-Ghani yang artinya maha kaya raya. Gusti Allah niku memang melebihkan diantara kita wong-wong diparingi sugih kayak Pak Afidin contohnya. Kula jenengan sedaya memang diantara kita ada yang dilebihkan hartanya. Tapi bagi orang yang dilebihkan hartanya ya nggak usah kemudian jadi tinggi hati. Karena buah pepaya, buah kedondong, yang kaya raya nggak usah sombong dong. Yang tanahnya berhektar-hektar nggak usah sombong dong. Yang rumahnya lantai sewidak rolas nggak usah sombong dong. Yang umroh tiap tahun haji berulang kali nggak usah sombong dong. Sing tumpakane motore PCI gelangi selengen nganti tekan kelek nggak usah sombong. Yang dilebihkan hartanya lewat jabatan sing dadi gubernur ora usah sombong Nur. Sing dadi bupati ora usah sombong Ti. Sing dadi camat ora usah sombong Mat. Sing dadi kapolsek ora usah sombong. Giliran polisi ora enak temen ya Allah. Maafkan aku ya Pak Kapolsek. Ora kepenak banget ya Allah. Ora di roasting boten Pak Kapolsek. Urung di roasting wis pucet kaya gae. Maafkan aku ya Sek. Sing dadi lurah ora usah sombong. Lur. Kenapa kita nggak perlu sombong? Loh, justru semakin sugih, semakin kita tahu jebule wong sugih kuwi tanggung jawab gede. Tanggung jawab gede. Lah, pertingi wong sugih kuwi wong sing kepriwe? Sugih itu secara aturan fikih belanja kebutuhan sedina-dina ping 30 dina sebulan hasilnya ketemu pira dibanding nak karo pendapatan bulanan. Kok pendapatan bulanan bisa mencukupi kebutuhan harian? Niku sudah termasuk kategori wong sugih. Contoh ki ben kena ora sama pindah ya Allah lancip temen. Kita kena Mbak Ayu Sartina. Kenapa kita diklale? Oh ya sugih. Contoh belanja sedina-dinane nggo tuku bumbu dapur Bu, lengah Jawa, gula Jawa, tambah micin uyah nyangoni bocah sekolah, nggo tuku bayar listrik, setor arisan, nggo kondangan, nggo urunan pengajian. Ya hafal, pada ibu rumah tangga, kan kebutuhannya pada baik. Untuk belanja harian ternyata ibu-ibu nanggone desa Kedung Jengkong satu harinya itu butuh belanjaan jatah ke 300.000 rupiah. Apa? Kakean? 300.000 sedina kakean? Pancen wong wadon nanggone daerah Adipasir kira kena diajak kompromi. Ki ya bisa nenyo ngomong jatah belanja sedina 300.000 lagi belani jenengan Bu. Ben mangko tekan ngomah jatah belanjane jenengan ditambahi. Apa? Ora mungkin. Ngaeng. Lawas bangetnya ora krungu bahasa ngaeng. Krungu maning nang kene ngaeng. Nyong ya dadi wong Temanggung, nyong kan segitu wong Cilacap. Wis mengintili suami nang Temanggung. Setelah nyong mengintili nembe setahun 8 bulan janangkana ora ana basa ngaeng. Nyong ngaji nang Brebes, Tegal, Pemalang ora ana basa ngaeng. Nyong seramat diundangan tekan Jawa Timur ora ana basa ngaeng. Jan anane ki nang Banjarnegara, Banyumasan, Cilacap. Ngaeng niku artine boro-boro. Tapi nek boro-boro mah masih kelas biasa. Nek kalau saking orang ngandele ngucap, "Alah, ngaeng." Saking orang ngandele kowe. Dan bahasa ngapak dan indah banget ya Bu ya. Anak bahasa kosuren, wegi, ngertos wegi kenapa mboten? Wegi kuwi bocah obah bae. Anak-anak jangan wegi. Anak bahasa kok kami tenggengen, kami trotrolen.
Kuwi kanang-kanang ana bisa kami totolen. Anane nang kene tok. Kami totolen gue bali salat Isya nang pekarangan meru putih-putih. Saking wedine nganti gemeter, nganti gebet nguyu lha kami totolen gue. Dadi 300.000 sedina ngae. Oke, sedina jatah belanja 100.000 cukup. Oh kurang. Sebelah kanan kurang. Kenapa kurang? Nyatane nggo tuku skincare, bayari token listrik, nggo jajan bocah urung kehitung gue. Berarti sedina 100 ke kurang 300 kakian. Ya Allah pancen bener ya ngger takon karo ibu-ibu sing kalau naik motor riting kanan belok ke kiri nak gue. Bingung banget jawabannya. Berarti angger 300 kakian 100 kurang sedina 200.000 cukup. Oke, 200.000 ping 30 dina sebulan berarti sama dengan 6 juta. Jadi angger ana warga nanggone gedung Jengkong 1 bulan pendapatannya 5 juta lebih atau mendekati 6 juta itu sudah termasuk kategori wong sugih. Karena kan wis ngerti mau lanci pinang kana, nang kene urung miki. Jadi 6 juta atau per bulannya sekitar 5 juta kayak Pak Afidin, kita termasuk diarani sugih. Pak Lurah Wahyono, ngapunten nggih Pak Lurah, mohon izin saya mau bertakon. Ini tanyanya agak ranah privasi sedikit ngapunten, ning tenang mboten badhe menelanjangi jenengan mboten Pak Lurah. Kalau di Kabupaten Banjarnegara, apakah kepala desa itu ada jatah bengkok? Nyong takon lurahe. Melu bayari ora ikut campur. Tapi melu urunan ya Bu ya. Ya Allah, melu urunan snack. Masya Allah, jadi nyong ki judulnya kiai urunan. Melasre lo temen ya moga-moga sing barokah Allahumma. Ngapunten Pak Lurah, wonten jatah bengkok. Wonten, Pak Lurah jantiane halus kaya niki jujur. Ngapunten Pak Lurah, tadi kami sudah kesepakatan sama ibu-ibu bahwa jatah belanja itu satu harinya 200. Ping 30 dina 6 juta Lur. Lah kalau kepala desa, maaf ya agak ranai privasi, per bulan itu kepala desa gajinya berapa? Bukan gajian. Oh gajian tapi sing nampa sing garwane. Oh ya Allah. Berapa Pak BPD? Ora bisa ngitung. Sineng bener bae lan ora bisa ngitung. Begini Pak Lurah. Kalau teng daerah kemarin saya ngaji di Lampung Pak Lurah. Di Lampung dan kemudian Sumatera Selatan itu di sana kepala desa, bukan lurah, kepala desa niku ternyata iya kepala desa beda karo lurah. Lurah niku PNS, kepala desa niku dipilih nang masyarakat. Iya, jenengan apa ngerti anu ini tuh gini. Mulane tak ngerti nang nyong. Jadi lurah niku biasanya statusnya pun PNS, hanya menerima gaji dan tidak ada bengkok. Tapi kalau kepala desa karena dipilih oleh masyarakat dan bukan PNS, niku biasanya ada jatah bengkok. Begitu nggih, Pak Kades? Maka ngapunten kalau di Lampung kemudian di Sumatera Selatan, walaupun kepala desa hanya menerima gaji dan tanpa bengkok babar blas. Ora sadar maring Sumatera Selatan karo Lampung. Teng Kebumen, tenggene daerah Kecamatan Karangsambung nang mriko. Wis Gunung Minang-Minung gaji mung 2.600.000 ora ana bengkok babar plodras. Jan bengkeresen banget nang kana lurahe. Bengkeresen. Menawi kepala desa daerah Ampang mungkin sekitar 4 sampai 5 juta. Ada Pak Lurah? Oh, ada, pantesan makmur banget. Gede-gede syukure Pak Lurah. Soalnya menawi kepala desa sing Karangsembung gue gaji kono cuma 2.600.000 kan kudune lurahe sinapa BLT karo PKH gue. Nah, kepala desa kene 3 periode ya ora BLT-an, sing BLT sing membutuhkan, mugi-mugi sing manfaat barokah Allahumma. Bersyukur banget Pak Kades jenengan ora bisa ngitung kok gaji 5 juta jajal urung bengkoke barang Lur. Guru honorer sebulan cuma 400.000 rupiah. Guru TK
sebulan cuman 150.000 guys. Soalnya kula niki gada TK. TK niku kula bertempat teng Cilacap, teng daerah Kroyak, desane Gentasari. Kula niku awale bangun gedung karena ijazah saking guru niku kula. Ajeng kula pasrahaken karo masyarakat. Ternyata yang paling cepat dan sigap niku malah dari Muhammadiyah. Datang ke tempat saya dan Muhammadiyah dari Aisyah ngendikan begini. Mbak mumpuni kula mireng kabar gedungnya panjenengan iki dipasrahaken teng masyarakat nggih kegiatan. Kami TK Aisyah niku kebanyakan murid dan kami kurang gedung. Kalau kami keluarga besar Aisyah pinjam gedungin jenengan go didik bocah-bocah TK boleh atau tidak? Sekedap nggih Bu, kula tak musyawarah kali keluargi. Bareng kula musyawarah dan akhirnya menghasilkan satu hasil ingkang sae, kula matur Ibu-ibu Aisyah dari Muhammadiyah, kula matur nuwun jenengan iki sigap rawuh tenggen kula. Cuma ngapunten mohon sekedar izin kula maringi pirsa, kampung kami niku 99,9% niku Nahdlatul Ulama kabeh. Yang LDI cuma satu rumah, yang Kristen cuma satu rumah. Dadi niki mutlak wong NU kabeh. Tapi berhubung panjenengan menika ngendikan badhe nitipaken anak-anak TK Aisyah di gedung kami perbolehkan. Tapi ngapunten, berhubung kami wong NU kabeh, bolehkah kalau TK-nya Aisyah tapi gurune dari muslimat dan yang diajarkan amaliyah NU? Saya matur begitu, kula kuatose Aisyah njur mungkret ora sida. Mungkret mungkret nemu maning ya Bu ya, dan anak kami totolan gari mungkret ya. Kula pikir Aisyah niku mungkret, jebule malah Aisyah ngendikan begini, mboten napa-napa Mbak mumpuni malah sae. Lho, saene niku TK-ne Aisyah, gurune muslimat dan yang diajarkan NU kami cocok. Soalnya justru niki kolaborasi antara Muhammadiyah karo NU sing akhirnya kula cocok, Aisyah nggih cocok. Sudah sekitar 6 tahun lebih niki kula meluluskan anak-anak TK Aisyah dengan beramaliyahkan NU dengan gurune muslimat. Oh ya, tepuk tangan di situ Bapak. Makasih. Jenengan keprok rasane nyong diklepeki darah. Sehingga menurut saya napa malih kula wau mireng kabar saking Pak Afidin, pilih kita warga masyarakat Adipasir, ada NU, ada Muhammadiyah dan ada syariat Islam dan niki guyub rukun sangat. Sehingga kula seneng-seneng mawon ketika saya hari ini punya prestasi. Mungkin jenengan meriksani kula prestasinya 11 tahun yang lalu. 2014 teng Indosiar tingkat nasional, 2017 sama masih teng Indosiar tapi tingkatnya Asia. Sedikit informasi, satu-satunya dai Indosiar yang juara 1 berulang kali hanya Mumpuni Handayani. Ora pamer kinya gawe informasi kayak gue. Sehingga mungkin 11 tahun yang lalu secara logika harusnya kulo tenggelam. Tenggelamnya nopo lho, Indosiar niku tiap tahun saben Ramadan niku pasti melahirkan juara-juara teng Indosiar. Termasuk tahun ini pun lagi wonten audisine. Harusnya secara logika kulo tenggelam kali juara-juara yang tahun-tahun kemarin. Tapi alhamdulillah Gusti Allah tesi memberikan amanah kali kulo, masyarakat tesi mempercayai kulo, sehingga menurut saya hari ini prestasi itu paling berat adalah mempertahankan gelar juara. Terus menurut saya prestasi Nikulo saat ini adalah saya adalah orang NU tapi sering banget ditimbali karo Muhammadiyah untuk ceramah karo warga Muhammadiyah. Menurut saya itu adalah satu prestasi Nikulo. Oh iya, tepuk tangan maning ora apa-apa ya Allah. Seneng banget keproknya. Sehingga ngapunten, dewasa itu adalah walaupun kita hidup berdampingan dengan berbeda paham, ayolah sing guyub rukun. Zaman akhir kados niki, maka wingi sampai MUI, Muhammadiyah dan NU bersinergi memutuskan dan minta kepada Presiden Prabowo untuk menetapkan status bencana nasional tenggene Sumatera Utara, Sumatera Barat kalian Aceh. Berarti kan antara NU Muhammadiyah plus ketambahan kiai-kiai MUI niku sami ngajak bahwa memang sangat-sangat masih memprihatinkan.
Masih banyak daerah-daerah yang terisolir yang memang belum dapat bantuan sama sekali. Listrik dereng nyala 100% mereka. Sampai-sampai hari ini karena kata sing nyumbang super mie atau mie instan, tapi ternyata kompore wis ketutup lumpur. Gase kendang keli. Sing akhirnya super mie ngambung diremuk di dahar mentahan. Maka kalau ibu-ibu sekalian nek meriksani HP, meriksani berita kok melas iba kepingin nyumbang, monggo jenengan bisa menghubungi Lazisnu utawi Lazismu. Kula pribadi nek nolong masalah bencana kula titipaken teng Lazisnu. Malah biasanya nek teng Lazisnu tingkat kabupaten niku langsung onten surat kados sejenis sertifikat wakaf ngaten niku untuk membuktikan bahwa uang yang kita donasikan niku langsung tersalurkan tenggene daerah bencana. Tapi nek jenengan boten kagungan arto, silakan yang hari ini sampai tenggene tanah Aceh, Sumatera Barat, Sumatera Utara sangat membutuhkan pakaian layak, selimut sak piturute. Tapi nun sewu kula suwun, pakaiannya bener-bener pakaian layak diagem. Aja jenengan nyate malah buang gombal. Ya sering niku anu klambi burkat zaman kondangan tahun 2017. Sumbang-sumbang 16. Malah wong wadon isine pada nyumbang klambi nganti akhirnya wong lanang sing nang daerah bencana ora kebagian dadi nganggo daster. Mlas relok banget kowe Bu ya Allah. Orang kana orang kene drimo wadon pada baik. Klambi rata-rata wong wadon 7 lemari. Kowe besi belanja online paketan terus dina-dina teka. Kayak gue ya Bu, muslimatan gawe seragam, ASEAN gawe seragam, senam gawe seragam, goes gawe seragam, kondangan gawe seragam, nanti ngerumpit dadi gawe seragam. Ya Allah, barang mangkat kondangan kok ngakune jero nang ndek klambi. Delengke wong lanang kayak terus 17. Klambine siji kuwe bae, tapi klambi siji anu multifungsi. Sing go kondangan, go hajatan, go RT-an, go Jumatan nganti wingi adol pitik maring pasar. Lambene kuwe bebek gambare gambar obat semprot jajal Bu. Pinteran gone semaur. Salahe nggo tuku rokok bae. Nah jenenge wong lanang kuwi pancen tergantung wong wadon. Kadang-kadang wong wadon ana sing pinteran, tuku klambi ya minimal sing kapelan lah karo sing lanang. Jenenge wong lanang terima klambi mung 1,5 meter be cukup. Nggih Pak nggih. Pada intinya saat ini memang tanah bencana masih sangat membutuhkan pakaian layak pakai. Gini ku adalah khususnya wong lanang-lanang bapak-bapak sing boten sami kebagian baju. Kemudian mie instan kadosnya pun cukup turah-turah teng mriko, tapi yang sangat dibutuhkan adalah makanan yang bisa langsung didahar. Kados kue kering, utawi nun sewu roti ingkang basah tapi yang durasi expirednya mungkin 7 sampai 10 hari kan onten. Lah badhe jenengan badhe sedekah napa kemawon silakan menghubungi Lazismu. Mudah-mudahan pemerintah pusat selalu memperhatikan kali daerah tanah bencana. Kayak contoh Cilacap nggih kula wingi Majenang ingkang longsor disusul Pandan Narum Banjarnegara karena memang kita tenggene daerah-daerah ingkang tanahnya labil. Maka Polsek insyaallah paham, maka mudah-mudahan saestu jenengan ora sama mindongakna sing sabar ya ora usah karena sabare ngungkuli kene. Sabare luar biasa, nganti adus be nganggo banyu banjir, liwet be nganggo banyu campur lumpur dan campur belet niku. Sabare ngungkuli kula jenengan sampai akhirnya sampai hari ini masih sangat memerlukan bantuan. Didongakaken mudah-mudahan pemerintah pusat selalu memperhatikan daerah tanah bencana dan enggal-enggal pulih. Amin Allahumma. Lanjut, mau gara-gara apa ya dene dadi cetak iku ya Bu ya? Apa? Sodako. Oh iya. Jadi celengane swarga ikhfa'us sodako menyamarkan sodako. Nanging kula panjenengan sedaya kudu gede syukure pancen. Pak Lurah yang gajinya 1 bulannya 5 juta anak bengkoke barang, guru honorer dan sebulan cuma 400.000. Guru TK sebulan 150, wong yang pernah diundang ceramah, kon nyeramai bocah TK. Dan bocah pecicil banget Bu yakin. Temenan orang Lombok. Lagi jenengan buyung kandung bae kadang gemes karo anake dhewe kepen menyet. Lah guru TK wis bayarane sepira ora? Bocah peting-pecicil banget Bu. Nyu nembe salam ya ana sing rebutan wadah wedang, ana jambak-jambakan, ana sing salto kok karo kayang jajal Bu.
Urung bar madang, bar ngedot, bar nginum susu grip layon. Lah mutah. Ki sing beresi ya gurune, bocah pipis sing nyewoki ya gurune, bocah nangis sing ngeneng-ngenengi gurune. Lah nyong barang lagi ceramah nembe salah bocah pating pecicil yang ngucap karo gurune. Guru nggih, kepengin ceramah jajal. Bocah pating pendeluk iki kok nyong ceramah ya ora bisa. Ki jajal dikondisi ngadisit gurune maju nang ngarepe nyong langsung ambil alih keadaan. Anak-anak, dengarkan ibu ya. Sikap anak soleh. Dok, bocah meneng kabeh. Nyobatin pawange ya. Lha kok iku kebayarane 150. DPR RI sebulan 110 juta arep nggongak. Bareng. Guru honorer sebulan 400.000. Lah DPR RI gaji sebulan 110 juta arep nggongak. Kepala desa sebulan 5 juta, wong kene 200 sedina ping 30 dina 6 juta kidarani sugih. Lah DPR RI tunjangan kos-kosan kok per bulan 50 juta. Kos-kosan kaya ngap? Ora iri ora, anak jatah dewek-dewek pancen. Cuma ya pancen alhamdulillah kita seora-orane duit nang desa. Utang karo tanggane sih kena dipercaya. Seorang-orang yang duit nang desa bu, esana nampak BLT karo PKH. Ngasih nang kota-kota malah pada di PHK. Orang usah mawiri ya sih nampak, jelas sih orang nampak rasa mau iren-irenan. Apa? Panas. Kepengin? Oke, tek warai ibu ya. Nyong bisa marai duduk karena nyong siki sugi. Nyong pernah ngicipi dadi wong melarat. Melarate nyong kelahiran tahun 95, Bu. Urip nang tahun 2000 zamane kula SD kelas setunggal. Ya Allah, kayak urip zaman tahun 45. Soalnya napa kula anak nomor 3 dari 5 bersaudara, bapake kula mung tukang ngarit gompan sapi. Sing akhirnya menuntut saya secara dari kecil harus mangkat sekolah ning kudu golek sangu nggo sekolahe dhewek. Bali sekolah ngon wedhus sing nyong 43 lanang kabeh sing wadon kurung nyong. Nyong diwedhus sing ngangon. Dina-dina boro-boro kula nyicipi daging ayam. Mangan daging ayam yang ngenteni bapake balik kepungan. Balikan duren. Grimis. Jawa. Anje, umpamane kok mangke Jawahe ageng, sing ngasta payunge diagem. Ngaten nggih Bu nggih. Kirane kok mboten ngasta payung, mboten kebagian tenda, monggo njenengan kondur mawon mboten napa-napa. Iya nyampe nusuli nyong. Mangga kadosen niki dipun paringi nikmat Jawa murah niki, mandan deres ki lumayan grimise. Mangga payunge diasta, payunge diagem sumangga, sing beto mantele diagem, sing ngangge kloso tiker plastik diangkat. Heeh. Mangga sumangga alhamdulillah dipun paringi grimis Jawa. Disalawati sareng-sareng nggih Bu nggih. Kersane Jawa niki gawa manfaat, gawa barokah. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul
Allahumma sholli alaihi. Mboten sios Jawa, Bu. Mboten. Empun terang. Alhamdulillah. Jujur mawon Bapak Ibu sedaya, Pak Afidin, Pak Lurah, Pak Kapolsek, Mbah Yai, Pak Yai, memang kula niki alhamdulillah gadah kemampuan saged ngendhek udan. Ngene kuwi rasa ngenyek ya. Iki ngomong temenanan. Nyong bisa ngendhek udan, cuma ora kepenak karo Gusti Allah. Sombong temen, udan ora nana urusane karo sing pake Pak Kapitin, udan ora udan kabeh kersane Gusti. Senajan grimise rada banter, sing kenging toyane grimis, sedaya penyakite diangkat kali Gusti Allah. Sustu badane tambah sehat, sedaya penyakit dosane diangkat karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Saestu kula makili Pak Afidin nyun pangapunten ingkang kathah. Mbok pilih panjenengan rawuh wonten mriki ora keduman senek, boten keduman panggonan, kegrimisan lan sak piturute. Mudah-mudahan dadosaken amal jariah panjenengan ingkang dadosaken seksi ngenjang sareng-sareng teng swarga kumpul kali Kanjeng Nabi. Allahumma. Lanjut. Terus mau tekan apa ya? Ikhfaus sodakoh, celengane swarga niku adalah menyembunyikan sodakoh. Sodakoh diam-diam. Soalnya pancen semakin kita sugih semakin ngertos tanggung jawab. Mulane Pak Kapidin ngontenaken hajat niki sekaligus dalam rangka sodakoh nggo nolak bala narik rizki ben nggone daftar kaji kawit 2011 dang enggal kepanggil oleh Gusti Allah lampahi ibadah wonten Mekah Madinah. Allahumma. Empun umroh tapi haji niku pancen panggilan Bapak Ibu. Ana sing wis niat mau tapi belum mampu, ana sing wis mampu tapi belum mau. Lah sing mampu karo mau nikulah sing diwastani Dzuyufur Rahman al Mubarakun, tamu agunge Gusti Allah. Maka wong sugih niku duwe tanggung jawab lunga kaji. Mulane wong anggere sugih ngerti zakat niku terkait haul dan nisab. Menawi infak itu terkait masalah keadaan dan kemampuan. Tapi sedekah tidak terikat dan terkait apapun. Siapapun kita dan bagaimanapun kita, ayo sing seneng sedekah. Yang kaya raya, yang setengah kaya, yang OKB orang kaya baru, yang OKL orang kaya lama, sing sugih temenanan, sing mandan sugih, sing setengah sugih, sing sugih separo. Setengah sugih kan sugih separo, sing sugih separo, sing seneng sedekah. Sampai ada, mohon maaf, keluarga besar syariat Islam Muhammadiyah, kita orang NU itu terkenal dengan itik-itik selamatan, itik-itik selamatan. Kenapa itik-itik gawe daharan? Karena ada ungkapan wa khairu sedekah linafdil hayah. Saapik-apike sedekah linafdil hayah, sing kena nggo nyambung nyawa. Lane termasuk jenengan kok sedekah maring tempat bencana, ana daharan, pakaian layak pakai, niku linafdil hayah, nggo nyambung nyawa. Dan itu sedekah paling apik. Lah wong NU idik-idik selamatan, idik-idik selamatan. Tuku motor anyar, selamatan. Bayari tanah, bangun omah, anake sepitan, anake payu rabi, mantune meteng, meteng maning, selamatan maning. Sampai-sampai nggih kula teng Cilacap niku selamatan diwastani kenduren kepungan. Cara kene sami bareng pindah kula teng Temanggung ternyata nangkana kepungan diwastani bancaan. Bancakan nggih cara wong dialek wong Bandek ya bancaan. Pamane nang Paraan bancaan. Ternyata Temanggung bahasanya berwarna-warna. Lagi Banjarnegara karo Cilacap beda-beda dialek aksen bahasane. Ana wegik nangkana langka wegik. Nek nang Parakan, Kecamatan Parakan Kabupaten Temanggung, burine an ki diwacane jadi ang. Bal-balang nang lapangang. Wis mangang Kang. Lah nangkana bancaan dadi bancaang. Lah nek nang Cilacap kepungane ana sing sederhana, kepungan jajan pasar. Tapi sing mandan ribet sethithik sing gawe sega tumpeng karo ayam mingkung. Mriki wonten nasi tumpeng ayam mingkung wonten. Sing damel wonten nggih Bu nggih. Sing orang gawe selamatan nasi tumpeng ayam mingkung ndak masalah. Karena memang
Ora masalah ketika orang gawe ayam tumpeng, ayam ingkung, nasi tumpeng orang gawe ora masalah. Cuma nggak dapat makna filosofi. Filosofi ini nasi tumpeng ki bunder ngisore lanci pucuke. Bunder ngisor gue urip melingkar, dina-dina muter kayak ngisore tumpeng. Dina-dina kan kita muter tuh. Ngulet ilmu, nyambut gawe, ngulet kerjaan, sedekah, ngibadah, salat, sareng karo keluarga, sareng karo masyarakat. Istrimu kegetok muter ketemu kegetok kowe. Tapi dina-dina muter ketemu kegetok lanci pucuk ke madhep maring dhuwur, kowe kabeh golek ridone Gusti Allah ingkang Maha Siji. Mulane nasi tumpeng jodone ayam ingkung. Ayam ingkung kuwi ayam sing sikile ditekuk. Lah kene nggone desa Adipasir ayam ingkunge sikile ditekuk apa selonjor? Ditekuk. Sing selonjor batane sikile semuten. Aja ditekuk ora usah rasa ditekuk. Ini wah kurang rasane jenengan. Ora usah ditekuk dudu ayam ingkung ora apa-apa. Iya ora apa-apa. Jane wong wis tuwa kowe wa man nu'ammirhu nunakisu fil khalqi ngendikane Gusti Allah. Wong didawak nang umure pancen dikurangi nikmate. Ya selonjor ora apa-apa. Icik-icik langsung ditekuk. Unyong lagi ngucap ayam ingkung, angger selonjor berarti kan sikile semuten. Tapi ayam ingkung sikile ditekuk kan kayak gimana modele Bu? Kuwi gambarna wong lagi sujud karo Gusti Allah. Dadi nasi tumpeng ayam ingkung wong dina-dina muter golek ridone Gusti Allah ya salat, sujud. Jadi angger ora gawe selametan, orang gawe nasi tumpeng, orang gawe ayam ingkung ya ora masalah. Niku kan makna filosofi. Wong siki selametane digawe mentahan malah. Sami kali mriki. Nasi tumpengnya dadi beras mentah, ana gula kopi teh, ana kecap, ana minyak goreng. Lah ayam ingkungnya diganti dadi super mie rasa ayam bawang. Apa boleh? Ya boleh. Wong niate sedekah kok. Sedekah untuk apa? Linabil kaya, nggo nyambung nyawa. Siapa yang orang duwe sembako, orang duwe mentahan kepri mumpuni hanya di agama Islam. Sedekah ki paling murah. Saking murahe sedekah nang gone agama Islam sampai Kanjeng Nabi ngendikaken tabassumuka senyume panjenengan fi wajhi akhika kepada saudarane panjenengan laka sedekah. Ora ndek duit, ora ndek bandar, ora ndek harta, ora ndek sagat tumpeng, ora duwe ayam ingkung, silakan senyum. Ora senyum dewek-dewek. Senyume gue adalah senyum gemrapyak, seneng takon, sumeh, seneng nyapa karo wong. Aja prengat-prengut, japrat-japut, metutut kayak celurut. Nyong anu dasare wajah judes kayak gini mumpuni. Iya nyong ngerti wajah orang ke dewek-dewek. Karena sing meneng tok dikirane judes ya nah. Tapi sing penting walaupun wajah dasare judes ketemu wong takon. Ketemu wong yang minimal manggut senyum, sumeh. Kuwi jenenge laka sedekah, diarani sedekah. Sing ora ndek duit, ora ndek bandar, ora ndek nasi tumpeng, ora ndek ayam ingkung, ora duwe bolet, ora ndek muntul. Kertas muntul kan? Ora ndek bandar nggo sedekah nyengir. Iki langsung praktek jenengan ngaranya. Ora apa-apa ki praktek langsung. Dadi ngaji langsung praktek ilmune. Senyum karo nyong ki diarani sedekah. Masa diajak ngaji merengut bae. Wajah lempeng kaya galengan kaya etok-etok mlingering anake. Pancen dasare wajahe ngaten, ning ketemu wong mesti takon, ketemu wong nyapa, ketemu wong sumeh, niku diarani sedekah. Sampai-sampai Gusti Allah di dalam ayat Quran niku memberikan apresiasi yang setinggi-tingginya kepada orang yang suka bersedekah. In tubtus shadaqati fa ni'mahiya. Ngendikane Gusti Allah, orang yang sedekah terang-terangan, sedekah diumumkan niku baik. Baik untuk apa? Untuk syiar. Contoh ke bengi kiye Pak Afidin nimbali kula kan kabeh-kabeh ngerti. Jebule sing amplop iku Afidin tok. Tapi alhamdulillah liyane pada urun senek, ana sing gawa cucur arem-arem, ana sing gawa brontak. Ngertos brontak? Iya, tahu brontak. Tahu isi cara temanggung, tahu cokol. Nang kene
Berontak dah wisi, ana sing gawe berontak, ana sing gawe cucur, ana sing gawe apem, niku jeneng ya sedekah. Tapi kan ngertine masyarakat krungu Pak Afidin sing bayari mumpuni. Kuwi kabeh-kabeh krungu, apa hukumnya? Boleh. Malah niku baik banget untuk apa? Untuk syiar, untuk sugesti, untuk rangsangan. Kayak contoh ya, hari ini kan kalau pembangunan masjid, pembangunan TPQ, biasanya bendaharaan ini kan pengumuman ke masyarakat. Bapak Ibu, saya sebagai bendahara ingin menyampaikan bahwa besok pengajian Mbak Mumpuni itu memang semuanya mutlak dana 35 juta rupiah. Yang 30 juta itu swadaya dari masyarakat, swadaya masyarakat. Yang 30 juta dari Pak Afidin. HP ini siapa guys? Ana sing telepon. Ana sing telepon kae. Ana sing telepon kae. Jananya wis kurang ngeket mau, mung jenengan pada takon, "Habene sapa sing muni?" Ya mbuk mendadakan takon. Iki senang panggung kene ora pegawai sound system jenengan. Pegawai sound system iya monggo. Oh musisi, vokalis mbok. Ya Allah Gusti, antara musisi karo vokalis biar bisa bedakan nak itu kan tabu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Anak-anak baik, wis aman. Yang jane krungu ngomong jenengan pada bisik-bisik. Dadut ki sapa sing telepon ya mbunyi orang ngerti. Iki tekan apa tadi penting-penting? Oh ya. 35 juta agenda pengajian Anggap Mumpuni, 30 juta itu mutlak dari Pak Afidin. Yang 5 juta alhamdulillah yang krungu kabar lan memang kula wis menerima 5 juta ini sumbangan langsung dari Lurah Wahyono. Umpama kok di situ jagoan. Aja gugupan keprok ya diumpama kayak gue. Lagi ngucap umpama belurai langsung pucet. 5 juta berarti sebulan ora gajian gue melas relok temen ya lur. Umpama niki 30 juta mutlak dari Pak Afidin, yang 5 jutanya sumbangan dari Lurah Wahyono. Kan kabeh-kabeh krungu gue wis diumumna. Akhirnya nun sewu itu untuk rangsangan. Rangsangan kepada siapa? Kepada si pelit, medit, medidil, bakil, kikir, kutrin, jelantir, kayu pilku, danil. Kadang-kadang anak bu, wong pelit, krungu wong anak wong sodako, bukannya hatinya tergerak, tapi malah ngelek-elek. Kadang-kadang anak gue, wong sodako, dewek orang melu nyumbang, tapi ngomongnya ala. Jarene lurah telung periode mengawe 5. Lih. Nyong. Nek dadi Lurah Wahyono, nggone awe ya minimal 2 kali lipate kuwe. Ora mung 5 ler. Kudune 10 ler. Nanti ngeleler. Ning jejerene Lurah telung periode mung awe 5. Kadang-kadang anak gue wis melu sedekah ora, melu nyumbang ora tapi ngomongnya ala. Ana wong kene kaya gue. Ana. Mangkat wonge mangkat. Mangkat. Klambine warna apa? Sorry ya. Klambireng orang mumpuni tok. Arep sembarangan ngarani nyong barang gue. Sartina tuh gini kamisem. Sing lambine ireng aja sembarangan jenengan ngarani nyong barangan. Dadi anggere wong pelit apa ora gelem sedekah tapi senenge ngomongnya alak lambine warnane ireng. Oke, kerudungnya warna sing kena ge jenengan. Wonge jagung apa ngadeg? Baru kali ini. Anak pengajian dan punya ini gue tumbal. Untungnya wonge ora tersinggungan. Jajal lek yang tersinggungan mikir tegletak nang tertinggal Bali, wong amplop wis tekampani. Sallu ala Nabi Muhammad. Dadi sedekah angger diumumna ngendikane Gusti Allah, kowe apik kowe. Nggo ngapa? Nggo syiar, nggo sugesti, nggo rangsangan. Tapi lanjutane ayat, Gusti Allah paling demen karo wong-wong sing pada sedekah diam-diam niku jauh lebih baik. Dadi sedekah angger diumumna apik. Tapi nyate kan nggo syiar. Cuma angger diumumna pancen ya mandan samar-samar. Kan hanya kita saja yang sedekah dan Allah saja yang tahu. Tapi sedekah diumumkan apik nek niate nggo syiar jauh lebih baik diam-diam.
Jenengan maring masjid nyangking 5.000 cemplaring kotak amal. Kuwi namanya ikhfaus sedekah, celengane swarga kowe. Ora sing ngerti, jenengan ora mireng sapa-sapa ora aweh kabar karo sapa-sapa isuli celengan. Maring nggone bocah yatim aja muharram tok. Aja surat tok niliki bocah yatim. 2 minggu sepisan lah, gawe duit 20 apa 50 disangoni kowe bocah jangan ngucap aja ngomong lilike ya nyonyangane kowe. Anggar ngomong hari lilike malah dijaluk nang lilike kowe. Langsung disimpen kok jajan ya. Kowe ikhfaus sedekah celengan swarga. Jenengan mari nggone randa, ning randa tua aja randa nom. Ari ngene randa tua, gawa sembako gula kopi teh, beras-berase, jenengan ngendikan, "Anu yo aja ngomong sapa-sapa ya nyong sedekah karo sampean ya. Aja ngomong karo putune, kok malah dijaluk nang putune." Dan iku wis uli celengan swarga gue. Mulane celengane swarga bagi kita-kita niki sing kepingin tangan kanan memberi, tangan kiri enggak usah tahu, niki wis duwe celengan swarga. Alhamdulillah. Yang kedua, anu ngajine nganti jam 1 kan? Iya mung takon tok nyong genahna. Yang kedua, celengane swarga nggih niku wakit manul niliki tok sepisan. Ya Allah. Ya sing lambe coklat kerudung ireng kowe. Kadar niliki setitik. Niliki jam baik. Bae bola-bali ya Allah. Nembe niliki tok iki ngintip ya Allah. Jenenge wong waspada. Jenenge wong niku kan kepingin ngerti kiwi sampira mbok kesuwen apa kesedelan. Kesedelan melas pakafidin bayar larang-larang mau sedelan. Kesuwen ya kesenangan jenengan melas nyong. Ki nyong program dalam rangka bojo nembe umur pernikahan 1 tahun 8 bulan kepingin danak rolas ki nyong cita-citane. Diamini. Rolas ki kon pada mondok kon pada ngaji kabeh. Sing telu nang Ploso, sing telu nang Sarang, sing telu maning nang gone Kediri, sing telu maning nang Tegalrejo Magelang, sing telune maning nang gone Andalusia kana. Malah kepingine 15 nyong duwe anak. Jeneng cita-cita kan kudu sing gedhe. Angger 15 ya Allah, nembe manak 8 be ya Allah rasane luar biasa Bu. Diamini. Ki nembe 1, jane nembe 1 kudune ya siki wis umur pira ya nek bab bisa babar nang alam dunya kuwi. Sekitar 5 bulanan kayak lagi nyeneng-nyeneng ini gue, tapi kena urung rezekine Bu. Nembe 4 bulan nang kandutan ternyata wis gugupen kepengin metu baik gue. Gara-garane termasuk kula niki dolim karo awake kula dhewek. Dolime niku jenenge wong meteng kudune akeh istirahat. Lah kula dina-dina pecicilan terus. Isuk sore bengi selama sedina niku mesti 3 lokasi. Lah pagi wau kula saking butuh Purworejo. Pak Duhur wau wonten Kebumen wonten Ponsowarno, saking Kebumen mriki. Injang pagi cair lah kayak. Jenenge lambe-lambe beranyak kayak. Lagi sedih-sedih duwe anak siji burung lahir, gugupan metu, malah cair ngene sembarangan banget. Nyong sing ceramah sing ngitung amplope. Ya muga-muga kena nggo sanggung ibadah Allahumma. Nyong wong ora tersinggungan, cuma mandan batin. Salam ala Nabi Muhammad. Ya kita kenapa detik balanya ya? Oh ya, wakit manul musibah. Saya ulang, jenenge celengane swarga. Yang kedua, wakit manul musibah, menyembunyikan musibah. Karena jebule ternyata hari ini nek wong ana musibah bukannya piyambake prihatin, malah seneng gue gawe film. Nah niku film Ipar Adalah. Lah mbok kapal kabeh. Ana masalah karo mertua digawe caption mertua ladak. Kan dadi masyarakat ngerti kabeh. Kita menerima musibah caranya adalah diterima dengan bersabar, tidak untuk diumbar tapi dicari solusi. Kenapa sih Gusti Allah maringi musibah? Jarene Gusti Allah Maha welas asih karo hambane. Kenapa kok ana musibah? Karena ternyata kita diuji, nggo meningkatkan kualitas iman. Kita niki nampak ujian. Lah sing ujian kuwi sing sekolah. Orang sekolah ya ujian. Nah, kita niki lagi sekolah ke. Sholat, ibadah, zakat, puasa, sedekah, gawe amal apik, boleh rezeki halal. Ngaji niki lagi sekolah ke. Nek sekolah rajin mangkat terus, ketika ujian garape bener. Nek ujian garape bener, lulus dong. Jadi hamba Allah terus naik kelas.
Aneh nang Indonesia, akeh wong ora pernah sekolah. Sampai akeh wong sing ora sekolah, KTP Islam tapi ora sembayang. Ora sekolah gue. Mari masjid babar blas ngambah masjid ya ora tahu. Salat Idul Fitri setahun sepisan. Iya. Sepisan-pisane tok gue. Jam salat liyane ora mangkat maning, sepisan-pisane tok pas Idul Fitri. Ngomongnya ala wa ta'ala sana padu pamer plit medit bedidil bahil kikir kucren jelandre kaya pilku Daniel. Bareng kena musibah kok nggone ngucap kayak gitu. Ya Allah, yang dosa apa? Jane nyong salah apa? Dene ngujene nyong berat temen. Siapa sih nguji? Sekolah ora ujian niku jenenge wong ora sadar diri. Sholat ke kita lagi sekolah, mulane mesti kita gede cilike menungsa niku mesti diparing ujian karo Gusti Allah. Mulane nek ana musibah terimalah dengan sabar, tidak untuk diumbar tapi dicarikan solusi. Sehingga kula panjenengan sedaya tidak boleh menyepelekan dengan masalahnya orang. Karena mentalnya wong kedewek-dewek, nah ya mumpuni nyongke mental tipis. Soalnya anggere nyong ora cerita karo wong, ki jan nyong ora bisa mencari solusi. Apa boleh ana musibah cerita karo wong? Boleh. Tapi ceritane karo wong sing bisa jaga amanah. Karena mentalnya wong dewek-dewek. Ana wong gedhe lencir kuning irung embangir kumis sing jlabet ki tambang dadung sapi. Sikut be kaya petel, garese sikil be bantalan ril sepur. Tapi ternyata kekomong sedidik nang tanggane langsung ngedrop setruk. Rambutnya rontok kabeh gering tahunan ya anak. Padahal badannya kayak preman tapi hatinya Hello Kitty. Nggak bisa kita menyamakan mental orang karena mental wong niku dewek-dewek. Maka nek ana masalah boleh cerita kepada orang tapi yang bisa jaga amanah. Aja ceritanya karo wong lambene ember. Sikiaki lho wong kerudungan tapi lambene ember. Ana wong kene kerudungan tapi lambene ember ana. Ora usah takon kerudunge warna apa. Trauma nyong trauma. Ujung-ujungnya yang manis sih gue jadi tumbal. Wakit manul musibah, menyembunyikan musibah niku wis duwe celengane swarga. Lo munggah gasik jam 9 niki wis jam setengah 10 lewat. Berarti insyaallah niki pun cukup nggih. Ya Allah, urung cukup. Sing nyukupna Gusti Allah, sing ikhlasna durung cukup nanggap dewek iku kok repot jenengan. Soalnya pancen kula matur kali Pak Afidin, Bu Afidin, mangke kula ngajine anu mulai gasik nggih Mbak Mumpuni niki alhamdulillah sing rawuh nggih pun kathah. Porkom Pincam Pak Lurah, kula nggih dibantu karo masyarakat wonten ing gene gedung. Tepuk tangan dulu buat panitianya. Bela Pak Afidin namung nyuwun doane panjenengan. Alhamdulillah Pak Afidin kemarin tanggal 27 Agustus 2025 alhamdulillah kepilih saking pemerintah untuk tempatan MBG kangge dahar makan siang anak-anak daerah Kecamatan Rakit wonten sekawan. Alhamdulillah Pak Afidin kebagian jatah ketempatan MBG. Nyuwun pangestuning jenengan mugi-mugi saged amanah. Karena saat niki nek boten amanah niku bahaya, maka sing disuwun amanah, istiqomah, terpercaya, mudah-mudahan rezekine tetap ngalir barokah. Kita nderek-nderek keluberan berkah Allahumma. Maka dengan pengajian hari ini mudah-mudahan kula panjenengan dipun tetepaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, kaparingan sehat panjang umur sing manfaat barokah, dipun paringi mawaddah warahmah wasakinah, sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Pak Afidin saklargi rezekine barokah, diparingi putra-putri saleh salehah, ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane. Amin Allahumma. Saya harap jangan kondur, jangan pulang terlebih dahulu karena saat mangke kantun doa saking Pak Kiai ngapunten sangat. Kalau mboten nonton mimpin doa 2 menit non sakedap nggih Bu nggih. Kita nderek khusyuk mengaminkan doa ingkang sakit dipun imami kalian simbah Kiai sumangga. Yang pertama matur nuwun rawuhipun ampun kesesa kondur 2 menit mawon sareng-sareng kali kula lenggah teng mriki nggih Bu nggih. Samangke doa badhe dipun imami kalian akhinal kiram Bapak Kiai Akhinal kiram Bapak Kiai Amin Nur Hasan kagem derek amberkahi doa pengsantin dan menika sumangga. Saking kawula matur nuwun sangat bagi Pak Kiai, Pak Afidin, Ibu
Sri matur nuwun sanget sak keluargi sampun nimbali kula saged silaturahim sesarengan warga masyarakat Kecamatan Rakit. Mas Doyo, Pak Kiai, Pak Kapolsek matur nuwun, wakili saking Forkom Pinsam sesarengan Pak Babin, Pak Lurah matur nuwun telah mendukung kegiatan kami. Sapi parida mugi-mugi panjang kondur kanthi wilujeng widodo. Lir kali saking sambi kula menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Usiku wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doatipun Imam Yasin Al-Kiram Romo Kiai Amin Nur Hasan. Semoga shollu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Taqabbalallahu minkum.